Ri pringori ana ulane ula-ula kobra. Kuwi mesti ndengong. Ora ngelange ta, Tru? Ula-ula sawa. Wah. Ri pringori ana ulane ula-ula sawa. Ora ala mundhak mingsra. Apik tenan. Ri pringori ana ulane ya bandaku ya donyaku bondo bandaku dhewe donyaku dhewe wah Kang Slupan memedi ngendi ya iki ora ana apa-apa kok ya bandaku ya donyaku oh ye hahaha maksudnya apa itu kowe kok wong tua teko tok keplaki kowe ora tau tanggap karo karepku kok reng ndekno bendina pentas kok ya ora tau klop lah ya ngomongi sithik karepe ngejak apa fragmen apa aku ngejak fragmen aku Prabu Dasamuka kowe Prabu Rama terus mburi kuwi Sinta iki rupaya Slokan Mataram ki Sinta wis anane kuwi kok ya ora masalah to reng pokoke wong telu iki kudu kompak. Oke. Ayo diwitono. Onse. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara ya bandaku dhewe ya bono donyaku dhewe. Ora nyono babar pisan ketemu eneng kene ana ing wana Dandaka. Ora pangling iki Prabu Rama Wijaya. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngara. Iya. Rada gantem sithik, Tang. Hah? Rada gantem sithik. Iya, ngono. Iya. Pancen dasar kepara nyata. Ingsun alindring Pancamarga. Pancawati. Prabu Rama. Iya, Prabu Rama Wijaya. Alah. Yen ngono sing eneng mburimu wonge ayune Rajamak kuwi Sinta. Rawana prisakna matamu. Lho, sebabe apa? Wong kaya tong sampah kaya ngene kok muni ayune ora jamak, kocape reng, kocape to. Ya, pancen kepara nyata iki garwaku Rekan Wara Sinta. Wah, ya iki sing tak golek irina pantraning wengi. Nganti kepi-kepiranku macen lu kepengin anyedi marang Dewi Warasinta dina iki ketemu nang kene. Ah, kepasang yugya katuju ing inu. Rama anang paran. Tak tembung kanthi apik-apik nek tok wenehake kowe slamet. Nek ora tok wenehake
Lara apa sing tok jaluk mesti bakal sembadani. Sabar. Yen kowe nembung Rekyan Warasinta, jer sak nyatane aku karo Rekyan Warasinta kuwi rumah tanggaku wis mulai retak. Ngono, iya. Lan aku golek jalaran piye supaya iso megat Rekyan Warasinta. Mula tak dangune sikik karo aku sing tak tresnani iki. Gage, dangunen. Sinta. Iyayi Rekyan Warasinta. Gong, ha iki sing ora tanggap iki kok, Tru. Kowe iki mau Petruk ngejak Brahman, mengkono ya. Petruk Rawana, aku Rama, kowe Sinta. Walah. Aku? Oke, ora Kang Seno. Kowe tak timbali Sinta, kuwi langsung semaur. Oke. Sinta, piye Kakang? Gong, kowe kira ya biyen melu nderekke Ndara Anoman to, nderekke Ndara Rama ngerti Sindara Sinta kaya ngapa? Alus. Wah iya, ora iso omong ngene iki. Nun wonten pangendika ngadawa menapa Kakang Mas Prabu Rama Wijaya. Kok aku dinyangu wong. Ora ya ngono kuwi gayane kok. Siap. Sinta Rekyan Warasinta garwanipun Kakang. Kuwi ngopo kuwi? Kemayu kok cenanangan ora. Nuwun wonten pangandika ingkang adawa. Kakang Mas Rama. Wah apik iki to, apik dadi iki. Sinta Dalam. Iki dicegat karo Rahwana. Terus kowe arep dipek bojo. Alah. Kok ora wingi-wingi. Waduh ora. Kowe iki maya nyok. Kowe iki ora gelem. Kowe iki dipek Rawana iki ora mula kowe iki crita mbiyen nak ngerti to, nganti dicolongi mergo ora gelem karo Prabu Rama Wijaya anu Rahwana raja. Oh, ya naskahe kler. Ora gelem. Kamas Rama Wijaya. Piye? Katresnanku ora iso dipisah-pisah. Aku ora iso tresnani wong lanang liya kejaba dibayar. Piye to cah iki? Mayama. Aku mau pokoke. Piye? Kuwi muni piye? Sinta kuwi Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke margake iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Emoh tape bojo. Dasar kepara nyata. Weh lah harus paling jajalan iblis lalat. Ngiwake karo nata ngalengka Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Tinimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu dadi wong Papariman Wulandara. Wong melu Dasamuka kowe kekepul brana picis. Kowe arep nganggo mas ginepeng kelakon. Lah kok ora gelem wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye, Gong? Piye? Iki nganu wae, ganti adegan. Ganti kan? Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya. Dadi Sinta benret ndase. Malik iki, malik. Omah aku nak didados-dados. Oh iya. Woi, sik. Jagat Dewa Bathara tak sawangke ya Prabu Rama. Dasar keporo. Kegeden. Suarane gegeden. Dicileke kuwi nganune ampline kuwi. Sing gegeden ki cangkemmu kok. Nyalahke tukang eson ora. Rama Wijaya. Dasar kurang munggah. Sing munggah suarane. Dasar keporo nyata. Wah, angon kowe kok, Gong. Rama Wijaya.
Wong Wijaya iki kowe. Gleru. Wah, ya iki iso bubar menyake. Rahwana Reji. Yo, aku Rahwana, Ratu. Ngalengka dimuka diraja. Iya, dasar Baranyata. Kowe tak cegat yen ndi mesti nglewar ngawur. Nglewar ngawur pancen iya. Saiki nang kene kowe ora iso selak. Kowe maju ora iso, mundur ora kena. Maju mundur pancen aku ora iso. Niatmu kepiye Rahwana? Bojomu tak jaluk. Sapa? Sinta. Sinta wis mari urung lah mulara. Kakang Mas. Kakang Mas Wijaya. Sing gedhe pangapuramu ya Rahwana, iki Sinta wis seminggu duwe gejala bisu. Ana dawa apa Kakang Mas? Kowe arep dipek karo Rahwana gelem apa ora Sinta? Kabecana kula nderek. Kula mboten badhe purun menawi winengku garwa ratu ingkang angkara murka budi santosa. Mboten ajeng purun kula nek dipek kali wong sing panjal maning jajalanet. Arah abane. Piye? Kowe krungu dhewe. Sinta ora gelem tok pek bojo. Piye? Ora gelem topek bojo. Lho, kudune kowe iki ngandani. Nek bojomu ora gelem iku kudune kowe iso ngandani, dipeksa yen perlu. Rahwana ki wong sugih blegedhu, raja sing sugih. Lah kok dadi bojomu ora gelem kok kowe meneng bae. Tak jang. Ngopo kok gangseran gong bubar. Wah, wis sandiwara. Meng dibasi wae mempeng ora jamatan. Kene aku Rahwana. Oh iya. Wis golek slamet iki. Iki nek ora males. Ngopo Rama kok nganti ora gelem bres. Sinta gelem ora gelem bres wis. Ora gleleng aku. Oh yes. Oh ye, ngono kae. Ngono kuwi sebutan raja ora kok uyes. Iya. Ya sakaremu. Nya. Tebongke. Narendra ngalengka diraja Prabu Dasamuka, ya Prabu Raharja. Rahwana di muka. Di muka ya kena, di belakang ya kena. Ora ta paling tawas padake iki ngelet jangan tengahing wana. Ngendi, Tru? Dandaka. Ratu Pancawati, Prabu Rama Wijaya. Betul? Iya, dasar Baranyata. Wedan suarane gandem arum. Sing nang mburi wong wedok cekle tangane kan sapa kae? Lho ketok men ayu ngono lho, aja cekle wong ki ming sandiwara kok. Waduh tangane jan apik kabeh. Rupane ya lumayan so. Garwaku Rekyanwara Sinta. Kepriye? Kepiye? Garwaku Rekyanwara Sinta. Wah, latala. Jagat Dewa Bathara, jagat jembare ora jamak. Ya iki sing tak goleki, ya iki sing tak gadang-gadang rina pantraning wengi. Kudu dadi garwaning Prabu Sadikumarasa.
Dasamuka. Rama, ana apa bojomu ta, Pak? Tak tarine dhisik. Ayo wis. Ora gelem pukul. Sinuwun, piye Sinta? Mestinipun panjenengan menika kedahipun mbelani dhateng kula. Sing jeneng garwa menika sigaraning nyawa. Sing jeneng garwa menika rung pribadi wis dadi sahabatan ngatasi bojone dijaluk kok panjenengan kendel kemawon. Menika terus panjenengan menika tresna menapa mboten kaliyan kula? Iya, Sinta aja kuwatir, Rahwana. Yen panjenengan ngrebut karo bojone Rama Wijaya, ayo sirnakno dhisik Rama Wijaya, ora bakal tak tinggal loncat. Sik, aku le nanya kapan, Tru? Kok aku ora masaku keloro-loro terus ta? Iki Sinta gelem ora ta, Pak? Nyatane dheweke ora gelem. Tok Pak iblis lanan gugu karepe dhewe menungsa ratatanan model apa kowe? Iki ya ngono kowe. Wis rasa gara-gara. Ya ora nesu Kang kowe kan njur sapa-sapa diuncalke kabeh ora mangkelake kok. Masa aku sing dienggo kehancuran. Waduh. Emah aku nek carane kaya ngono kuwi. Pramen ya pramen ora usah nganggo tas-tas. Iki sirah disembah anak bojo e. Sing nyembah sirahku ki anakku bojone ro, bojone kancaku. Ngawur. Mangsane padake. Omong ditutuki sampeyan dhewe iki anggepe iki apa? Ya sing jeneng bangane nganggur, golek bahan ora entuk, bahan sing biyen-biyen iki ditokke terus. Wis suwek. Ha ya wis men. Ora apa-apa, Gong. Ah iya, ya karang ya sak ngono kuwi, Truk. Dagelan-dagelan cara biyen iki jane malah lucu-lucu lho. Ha iya. Ning meng ora gelem sok ngopeni, aku ya tak openane, bangane. Ora diopeni tak openane, Truk. Wong sirah-sirah digunakake. Padake. Iki nek ora ana iki ora entuk dhuwit. Wah iya. Ora ana sirahe Bagong cah cerdas e. Bunter-bunter apa, Reng? Lho kaca. Edan bocah iki nganti-nganti bunter. Wangsulana iki pertanyaan sing etis. Ayo ndok, Duk, bakso. Goblok to berarti kowe iki goblok asli. Bunter-bunter apa, Reng? Ayo ndok, bakso, Duk, onde-onde. Ayo kampungmu kapan kowe? Kowe mbiyen wis nglumahke wong saka ngebuk barang. Iya, niyo nut jaman kelakone bunter-bunter apa, Tru? Bakso onde-onde karo ndrok. Duk bal. Ler tanpa suku apa, Reng? Ula. Duk tampar. Ler tanpa suku apa, Tru? Ula tampar. Duk kolor. Oh ngono wae apik kok. Iki wis beres kok ngono kuwi. Loro seket mlebu ngesak kowe. Aisa-aisane ora. Ngene ya Reng, piye, Truk? Sinambi kalane nganggur. Heeh, seninjong. Pawartosane kasunyatan. Ayo padha tetembangan sing kepenak. Ya, panyuwunan pirang-pirang. Ana sing nyuwun apa jenenge iki? Uler kambang mau urung diaturake, rujak jeruk urung diaturake. Dolan ning Gembira Luka urung diaturake. Ya kowe arep milih sing endi? Wis sing tuwa. Wis sing tuwa. Ya. Nyuwun pambiyantune Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Nembang apa? Uler kambang. Ya, penak iki Neng. Wah, mesti kepenak. Ana enak apa wong urip ning alam donya sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu ya lagenduk sasi seswa arane posona Allah Brambang saksen limo berjuang lapu negara
Brambang sak sen telu berjuang dimen bersatu. Ri pringori ana ulane ula tali bices ora ala mundak manis tirana satirene tak temek kena janggute bireng. Wah, aku nek ora iso isin aku. Ula musike enak apa wah cilike apik pangurip ning alam donya sae datose 2 lulu wis kangelan dipai daya la kenduk Baya marta artane ngrasa sana kinclong guwayane ulamu biarara katon tejane ri kantor kawat Boyolali pedhot ning kalasan sumedhot weruh tilasan tirana satirene tak temek kena janggute nek kowe karo aku mesti kompak iki sing ra iso iki seni ya ora mathuk apa-apa ya ora mathuk siswa moh kalah jenggoke arane tekan ora iku kinclong betul kinclong guwayane murupmu biar anak katon tejane ya kendu ora buta kae buta kumung nyambut gawe lho kok andang jujuk ngene Gong wis to aku apale kuwi rasa dimaluki to ri kantor kawat Boyolali pedhot neng kalasan sumedhot weruh tilasan tirana satirene najan tilasan tak gagelake ngawur tenan kae wah nekate ora umum kowe ri pringori ala ulane ula dumung ora ala ning dumunung wae apik ri pringori ora ulane ula weling aja lali tansah eling wae apik ri pringori ana ulane ula kobra kuwi mesti ndengong ora ngelange ta Tru ula sawa wah ri pringori ana ulane ula sawa ora ala mundak mingsra apik tenan ri pringori ana ulane ula duwel ora galak nyokot udel ula sawa ora galak nyokot dodo ula luwuk anggere wani ngucap tak ampleng raimu kowe ula luwuk ora galak nyodol bathuk bathuk ngendi golek ana dhewe ning Bagong anggere senenge raja ayo Mbak Ayu Purwalestari jeneng luar Kabang penak banget terus tur iki panunan saka Karang Taruna yuk enak durung ngicipi kok isih enak enak apa wong urip ning alam donya wong urip ning ngalam
Donya ninggal tata lawan bukti utama yen digagas sing dawa urip mung sedela. Ayu nanging migunani yalah ya mas yalah ya mas ya mas ya mas mane dasare para bapak-bapak pemerintah Purwa Anumulya dadi kene iki ya seneng karo klasik gak terus karang tarunane ya sengkut nggone latihan karawitan ya mula ya panyuwunane ya bangsa sing nyemek-nyemek sing kepenak-kepenak nano neno jangan sok-sok jangan mepet ngawurna nih bareng iki ora. Aku rumah aku tak pikir-pikir aku suwe-suwe goblok ya terus ya. Aku kurino ngawur dadine nganu wis ketuntu ngawur. Baya marga. Apa cakepane terserah. Babasane suwi ya disiat-siatke tekan omah terus ngaso dahar ngombe obat sing kira-kira iso ngilangi flu terus bubuk aja lali ngombe vitamin C vitamin C cetrok menambiar cangkeme ha mok senengane ora vitamin C lho sing bangsa 1000 UC 1000 nae dombe terus ngaso mergo sing jeneng flu ki daya tahan tubuh berkurang ya ta kowe ya prei tok nggo wayangan dhewe melek sewengi ya ta nunggone wong main ya ta ora ya tro ora maksude main gamelan ya bener ya dienggo ngaso
Ha iya, gaweane isih akeh. Ayo, dieman-eman ring. Ha iya pancen ya tak ngelone iki kok. Isih ana tunggale ora? Isih. Apa ana tunggale? Rujak jeruk. Oh iya. Panyunan saka Karang Taruna Desa Mulya dadi Sinoman. Woe, Sinomane nyuwun rujak jeruk. Age iki lho, Truk, cah nom-nom Sinoman nyuwun rujak jeruk. Biasane jan wis rembulan. Iya. Tembung anu jenenge lagu rembulan iki piye, Gong? Ayo meng kae sing jenenge. Yo kaya aja ning latar dolanan dakon. Oh, aduh. Wis senengane ora. Ayo rembulan ayo lanjut meneh yo nek wengi ayo ngidul ngetan ayo tahun baru ayo rujak degan aku digarap lagu apik lho, Truk. Gandul kiyong ayo yo Demasile gode kenayo kendang ana ayo Nagasari ayo rina sungi. Wong tembang ngono kok dapalke. Kesenian kuwi termasuk kesenian. Ya. Sing bawa sapa? Rujak jeruk. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Ya. Saka ngendi? Saka Tuksana. Ngawur banget. Semoyo. Ah, Semoyo. Tuksana. Ya. Ngedang neng tengah-tengah. Tengah lawang. Mangga, wah iki engko Petruk joget iki. Ora suwe bapakne tole wis teka nyanyi. Wah, jos. Nek ora ngono ndak ora sip kok. Ah, coba ayo, yuk. Hati-hati lho, Risa ora mimi spret lho. Hamil muda kok dep-depane spret. Iya, ora entuk kuwi. Wah, bahaya kuwi. Kita ya ora mimi spret. Nek do dilumpukke rene wae. Kowe ya ora. Tak jolke warung ngarep omah. Kowe ya sifatmu kaya penabuh kok ngopo-opo. Ketularan ya aku. Ya, Mbak Wahyu jan suarane iso kuning gemrining. Rudal. Racik rudale arep ngebom sapa? Tan kendatan. Sah ajar lho kowe. Cecawis kok ora. Basa krok ngokone rak cecawat. Mugi piye kok nganti digedhek cengele apa piye? Aja. Balene.
mugi wah ya karang adem dadi ya lendire iki ora cair. Temangsang ning gulu. Aku ya sok ngono kuwi kok. Iya. Angel dilangone kejaba nek dombene wedang panas. Iya. Ndene iki wedang ora ana sing panas blas. Ayo wis nganu. Wah, jan keparat kowe. Wis ngopo iku? Wes seneng aku. Agar dombe kok dienggo adus. Karo sapa? Iki lho sing cilik-cilik iki lho. Mado lelumban modar ora kowe klelep lho, klelep modar kowe. Salah wong domongi jero kok ngeyel. Nang korban siji. Ya. Rujake kinecar Neng layah lambah-lambah neng layah lambah-lambah kula Jawa kula Lombok uyah Jawa Lombok Lombok temblek-blek rawit ora suwe bapane teko nganggo mantel iki sing ngomong sapa cakepane tambah nganggo mantel barang musim bediding rendeng Oh iya, ya kena wae ora apa-apa kok nek seneni para pakar-pakar bisnis cilaka kowe. Ya ora suwe tak treng dak tak tu. Ngene lho trile ngeplak iki mengkerne lho. Aku ndelokke dada wingi ngene iki. Ora suwe tak tunda. Aku megar terus kok. Sidem. Ora kurang ajar. Aku ngajari le ngeplak kendang lho. Wah. Ngeplak kok megar. Ani Pak. Senengane warna-warna. Mi Pak nang nggon kulit kendang. Yo. Nora suwe bapakne dole wis teko
Sing jeneng rujak jeruk iki biyen tekan saiki ya kepenak banget ya truk rasane. Wah, jan. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi suwe ora ditiliki. Mas yo ben janji kopen. Menotane supaya traten. Enanane ninane no tak tudet tak ketang retude retetung takmu. Oh nek pancen kowe wong gendhing tenan iki ngundhekno kok. Oke. Padake mengendhek kok ora iso. Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi ndang urung. Rasa risi suwe ora ditiliki. Mas ya ben janji kopen. Yo ngene tak guda lho, nganggo mandek kok. Stop. Mandek kok di-stop ora. Ah sing ngendang ora apal. Ya coba kaya ngapa. Wah, iki ana sing ngekeki kopi ditempleki tulisan. Oh iya. Karang Taruna Desa Mulyadadi. Nggih, panas. Oke, terima kasih. Waduh. Piye ora kesiksa kuwi? Kae ndamu malah muncrat kabeh. Wah, iki dipasangi iki. Ora seru-seru ndamu, saking mempeng kowe. Oh iya. Aku nek ndamu ora seru males. Kulino aja tak ngono kuwi. Terus Pancen Karang Taruna ki jos gawe kopi kok pahit. Ayo. Jenenge gula kok gawe. Ayo ngene iki, wong ki seneng legi seneng pahit. Ayo. Tibake pocong sik kok. Heeh. Sing kepareng mocong. Rasa perlu tak dawuhi wis apa jenenge wis di klaim dhewe-dhewe. Fake dhewe-dhewe. Iki pelarisane Pak. Iki panyuwune Danyang Semara Bumi Desa Mulyadadi. Oh, ya coba. Piye iki do mati apa ya? Ora ana sing nyuwara iki. Sapa ya iki diomongke jenenge Mbak Neti Sulandari. Oh iya. Ngelmu iku lawan las. Sing dilas cengelmu iki wae. Kas, kas. Engko gres entek. Wis ben nengke wae ora turu wis ndeng nengke wae. Sesuk wis preyok ya, arep mantu ngrawuhke ketua MPR. Persiapan. Tegese kas nyanto sanyo sani
Setya Putya Pangakesetur angkara Kowe iki arep dijogetke ora? Aku wis kagol ya aku. Arep tak jogeti kok ora manis munggah. Langsung suwuk wae. Apik to ngono jenenge tanggap ing anu apa jenenge iki iso nyandaki dalam konteks perpentasan. Ha iya. Aja nganti keliru. Terus ngapa? Ganti kowe nembang apa? Lungeng gadung. Oh, modar ora apik iki anggerepe terus gelem ngono kuwi apik iki. Rumambat wit krambil gading. Wah, jan arum. Ana randha menyang sendang. Medak nyangking mentong. Mano wedang hamencok nang papah gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang biungnya anak momongan biung gunalal ganalal iki ngapa ya grisen ya ora wah apik tenan wis iso ora ngono kuwi lho ayo kowe karo aku ki metune bareng perunggu lungeng kacang waduh aku nek karo kowe kalah isin aku terus ya rumambat wit krambil gading ana randha menyang sendang metak-metak nyangking mendo manuk podang hamencok nang papa gedang nusani nucuki waing kamundung nucuki waing kamundung ya Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yung kok yul yang piung nyam anakmu mangan piung tangan itu kunalala kanel mudel kok di mut lho kaya kewer-kewer kae rasane anak kowe karo aku kompak iki sing ora iso iki duwer-wer iki nembang kaya kowe mesti ra iso lungeng gadeng ya gong iso ra gong wah aku ora dimbehi marai males terus lho terus dimatke ya lungeng gadeng keduwuren lungeng gadeng semene lungeng gadeng rumambat wet krambil gading
Kok ngendi ora? Kuwi bacutane tak ngono. Ana rondo menyang sendang. Waduh. Jian cengkoke dimatke. Aku kalah cengkrokno kowe isin aku padha-padha ponokawane. Metak nyangking mendang pito kuwi metak-metak nyangking mentok modar cacatmu kowe dhewe lali to ayo wis bubar Maku kemang di pondong sing klambi abang terus Komeng sediri truk iki mbiyen Saryuda ki dienggo ngiringi wong maju perang. Mak aku kemang di pondong sing lambi abang lelo kuwi nggo baris rek prok ni lelo jenenge apa terus? Saryuda. Aku apal nek Mara Muda kuwi. Saryuda. Hah? Saryuda. Wah, ora Mara Muda. Ora. Saryuda. Wah, Saryuda apik. Maku kemang di pondong sing klambi apane ning kurang. Maku kemang di pondong sing klambi abang ning nong nang ning. Ninge kedua. Ning maku kemang pondong sing klambi nang ning. Maju sik. Maju semene. Ora kowe sing maju. Balungane. Ning long ning nang ning. Lho. Sasa digagas. Suwe-suwe golek-golek Bagong iki saged. Aku wis saiki ora tau nganggo bahan kok terus pokoke anggere gayeng ngono wae. Heeh. Diwane nganggo bahan malah wis duarai. Ha iya. Ki mau jenenge tetembangan apa, Gong? Saryuda. Ayo ganti kowe sing bek kecek-ceket. Diwalik larase. Oh iya. Anu apa jenenge iki dadi patete kok. Patete. Heeh. Sangake. Men digrambyang karo Pak Geter. Iya. Leru seragam kok mencolok. Aku dune nek kancane abang iki lerune coklat ngono ki rada wangun. Kok putih. Ha iya. Kok gesek adoh banget. Ha iya karang jeneng wong jeneng bingung kok ya maca SMS ki mergo bingung. Ya. Ning nong. Kanyare capreng. Kowe jane ngerti arti. Kowe ngerti cakepane ora, Gong? Kowe jane ngerti cakepane ora? Apa itu jane cakepane? Hah? Jagong lincah. Aku berapa kok ganden lincah. Lincah nggo ganden cengelmu ki, Pak. Apa asline, ha?
gandem lincah pring tutul ngisore kae warung baca satu sore ana kancane ana ganjaran kamar mancane anjen ose lagi do buka catatan do bingung kabeh lah iya ya pacane berkasih iya baca ngeli iya ngawur aku ya ora apal. Kerajaane berkasih. Iya. Terus apa kuwi cakepane? Apa ik? Hah? Papa cak. Hah? Papa, oh cangkeme ya ora cetha kok ya. Mek ngono kuwi kaya mamah. Papa cak. Modele. Ya. Aneng pinggir lurung yuk ayo hop hop wah jan sinden iki sinden songo dong apa do seragam abang putih kaya ayo engko sike kaya wis dibuka catetane kok wah wis iki nganu iki ngedonke base nek carane ngedonke rego iki ya dibaleni sik saka ngarep set satu sore ana kancane ana ganjaran yo jaman maju jaman maju pancen temblaki meneh wah sapa iki kon Karang Taruna teh manis panas medun saka kompor wah tenan. Amah iso mlonyohke cangkem iki, Cuk. Apa ora kebeneran kowe iki nganti do bingung. Iki senak iki wis sampun-sampun. Ya. Ya. Ayo. Rajane berkasih. Ya, Pras. Kowe sing ngapal sing wis ngelocok. Rajane berkasih. Iya. Modele yeah aneng pinggir isih ganti miring semua rasanya anu nanane ayo rek tak terang yo
Ya meneh. Ananane. Ya. Pacane berkase. Papak cakra modele. Ya. Pak wantil dase nang gagati ora. Aneng pinggir nglorong. Apik tenan iki. Ayo buka rewel. Waduh. Bagong cek-cekan ora. Ayo buka rewel. Aku mangan minta buka rewel. Oh iya iya. Sabar, sabar, Gong, sabar. Ngene salah ngono salah. Rewel. Piye-piye ngomong terus terang yen pancen wis bosen entut tungane lalu kageyan alasane kawarna solah lan slagamu. Aduh mana tahan kowe tansah mung dadi sasaran timbang ngono kowe ngomong terus terang. Klawer rewer klawer ayo mangga. Rewel wae srangga celeng moga. Ha iya. Langsung disuwuki nganggo ngono kuwi to. Ha iya ndak selak do rewel. Yo. Ndara Janaka arep duwe gawe mantu. Kowe seksi apa, Gong? Aku wirawiri humas. Oh. Kowe seksi apa, Leng? Aku asah-asah terus. Aku mbagekke daya. Wah, dapure. Wong kaya ngono kok mbagekke daya, mbake daya piyayi-piyayi para satriya-satriya. Lah iya yo sowan yo ndak dukani bapak. Ayo ning Kasetan Madukara. Heeh. Jane
yaning talaga kadi langit ing mambang kang pepasulan upamaneka lintang toya kusumayana